Ayam titis teman ya. Wong nyampak ya pas. Latihannya benang stasiun. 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 Ya iya kayak jalan sepur. Orang stasiun. Oh ganti. Agar ngomong kaya patutmu. Stasiun. Apa maning tangkene ngono ora maning pas. Mbok ngerti dek rel sepur lurus banget. Bisa titis kok bos. Bos cengak-cengak sedikit gerak banget. Apa maning belarang. Apa maning balang tukang kendang. Utang nang pemehan. Titis raus. Ya cuma masalah perihal utang lah. Lah ya buktinya kayak Rika dia pinter apa-apanya titis. Oh iya. Orang masalah balang utang ya titis. Di sing anak ke utangi. Oh kayak iya pancen. Suwe, oke di duit, oke gampang, utang langsung. Oke angel, ora. Oh, yang utang beli tangkana kuat kamu ya terus maring golkum bohong. Ngapa? Bikin kayak uli loh, ingat nah buat ngelu baik. Sakit, yang tulian nunggu jajal Rika. Jajal ya maksudnya ngelereng apa uli apa orang. Ya terus. Yang uli ya syukur orang ya orang apa. Kini orang melu Rika utang nyong melu utang kini orang. Yang paling orang seneng utang kini orang seneng. Orang seneng. Ya betul lah, pokoknya orang seneng utang. Senengnya? Yang wis tau dikutangi. Dua lah. Kalau dikutangi. Orang usah sobat. Orang itu belas. Apa bisa nggak? Bisa orang ya dari loki. Yo, kok nganti bingung setok pirang-pirang tau dolan maring mall dah. Wong arep nyonya yo ngerti ciblek duit akeh. Dolan maring mall arep tuku BH. Lah dolan maring tuku BH iki sedina met ora usi. Mergane ukurane ora ana. Lah ukuran anane 40 karo 30 sama. Lah magane yang nganggone 16. Gua kepengen ngerti Pak Gunek dolan maring gone ciblek tiliki bae mburi. Nang karena sing jenenge ora duwe tutup gelas. Sebab tutup gelas e kabeh digo gawe BH. Lah iya, apal saiki tukang jahit teh. Wis sing jahit iki piye? Ndane ngerti, Pak. Pokoke bener. Ya ngono dipamerna, ora jerone mani barang. Wong kaya Rika ya lucu. Gawe BH nggo tutup gelas ya ora apa-apa. Tapi barang gawe kena celana dalem nyong. Ujarku ya sing polos malah gambare waru. Dan maksudnya kan main pas. Ya main kok akhirnya dikocok ke primen nyong. Lah ya kaya kono yo kan bae kono nyong kan karena nyong dendam maring. Ya dendam mama. Lah kowe gawe kena kathok nyong jajal nganggo kantong gandum. Lho dia meniri daripada nganggo bahan mirang-mirang. Ini apa ngisi-ngisina kono ana tulisane berat bersih 25 kg. Lah panggon tutuk semano gedene. Ya men jadi pada orang merek dia. Ana mami nang sore tulisannya berdiri dari sejak tahun 1972. Aduh. Lah ya jadi kayak berdiri terus lah. Ya maksudnya ya jadi wah mau tulisan aku ditok-tok. Lah ya orang Pak menjadi ngerti oke. Berarti kakek perawan senang. Kayak sering berdiri kayak Nyong ya anu kesut dendam ya. Oh kiana si anak segitiga biru sampai tenang. Segitiga biru ya. Iya segitiga biru di dalam langsung ke kesas. Mau belanja maring mall be ya dadak ngajak Ari. Anu Ari ya ukurannya akeh. Yang mana nyong nganggo celana dalamnya Ari nyong. Wis tau nyong bingung, angel, lobok bae akhirnya ra nyong tak nggo apa? Nganggo mantelan. Contoh mantelan ya. Nggo mantelan aku. Oh iya sama ngomong.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mas Gareng, Mas Petrus, Romo Semar pangapunten iki kula tumut panggungane Mas Uli Nuraya. Matur nuwun kersa ngrewangi Bunda. Alhamdulillah janyong kaya mau bengi ngimpi koreng. Ngimpi apa? Nyong esuk bengi nyong harap karo ayang. Orang usah deh, orang usah GR. Lah apa? Ajang-ajang apa? Ajang-ajang Ayang. Ayang karo AA. Asap apa? Sebenarnya asap. Masa ngerti AA nyong kah? Apa kemenan ireng? Oh maksudnya Kelang apa? Jajan yang anak ngomong apa kalau aneh? Oh, disemauin Abah. Sing bener. Hah? Ayo Aku kan malu-malu. Malu-malu. Aku kan malu-malu. Abang, Aku kan malu-malu pitik. jadi malu-malu rata-rata di mana-mana ya kucing, Lah malu-malu ya orang pitik. mesti lah. Kalau malu-malu pitik mengapa? Lah ya. Notrol. Nggih alhamdulillah Mas Uli. Kula niki teng panggungan jenengan ya ampun ramen ora patut gara-gara niki tesih kathah ingkang lenggan. Pokoke dalang sing lagi spiral yang maksudnya nang ngendi Mas Uli. Nang ngendi Mas Uli. Apa tembelek? Maksudnya gue uju spiral sing nganggo nang dindi ana nang dindi terkenal kuwi jenenge viral. Oh, Viral. lagi viral. Nah, Yes, sing lagi viral, pokoknya lagi laris, lagi cara minum-minum, cara milenial lagi in. oh Lagi gitu. in, iya. Bahasanya siki Mas. Wah, jelas dong. Bahasanya sudah. Emangnya lo otong? Gue juga iya. Namanya dialog ludok. Ludokan. Namanya mau bohongan. Doang. Ayo orang apa nutruk? Emangnya gue nggak boleh sama lo? Lu kan sama gue lo. Punya nggak bahasa Indonesia? Dia orang sing warna-warna sing neko-neko. Iya begitu tuh gak kan kepripun masuk. Iya masuk. Viral. Sing lagi viral pangaos dan gula melu senang. Dalange si muda, dalange si enom. Kreatif, nggih. Pokoke seneng lah yang jenengan melu seneng ya arep orang mesti kudu melu tapi aku melu seneng wis ana wayang maning ya Mas Gareng. Alhamdulillah. Dan yang utama ya niki matur nuwun dumateng Forkom Pincang setempat khususipun Kecamatan Kedungreja, RT RW saperangkatipun, lurah saperangkatipun. Alhamdulillah memberikan kelonggaran kebijakan pada malam hari ini bisa wayangan. Konten dalemipun Bapak Asmudin kali Ibu Rubes. Sini. Rubes. Baca mripate ge. Jejet ngono. Apa ke tulisannya endang? Vanessa Angel. Aja. Oh, kayak senang Sukabumi. Oh iya. Ibu Rubes karo Bu Wakasmudi. Oh jadi. Iya, Mbak. Bengi iki anakna acarane wali-wali syukuran Mas nikahan Mas Sutanto kalian Mbak Herlani Cahya Ramadan nih nggih. Alhamdulillah dalu menika nimbali masulin saking Karangrena Maos. Alhamdulillah niki janjane disampun anu niku nggih pun dijedhotaken taun. Aja dijedhotnya kon menono. Maksudnya di anu Daupake nggih. Dijodokaken. Dijodokaken sampun
setahun kepungkur antawis setahun Sumadil nopo Sumadil awal no akhir ya akhir iki gandeng saking tresnane karo budaya khususnya panjang budaya sing adiluhung sing kudu diuri-uri lah mulane ki ora ketang buar setahun rong tahun tetep diinteni maksudin kon mayang teng mriki lah siji kelorone niki ade carane nggih ngadar nggih ngadar utawinipun ujar kaul esuk kapan anakku lanang bisa bojo tak tanggapaken bayang nggih napa iya bener mergane Bapak Kasmudin karo Ibu Rubes kowe puterane ki sing kakung ki siji kiye anak lanang siji dadi iya dikauli nanggapna wayang kaya kuwe ujarku angger najar rata-rata kan mesti angger wong tua mesti ngomong kok kapanane kowe bali tak wae piye beda karo biyungku lah biyungku jarku ya anu kowe tak rungono nek wong lagi nadar ngomong apa ya oh kapanane bali tak gecek kowe ya iya orang anak durhaka sih anak orang bener kowe lunga orang genah orang pamitan lha yo jarku kowe pada bae nadar kok mau bali arep dhewe tukok nasah teh apa-apa oh kapanane bali kowe gejuk ya iya pancen jenengane wong tua kena ngomong-somong ke tapi jan apa ya bener mulane kaya reka ki karo wong tua ora kena wani apa maning karo biyung ke pertapan ya iya reka ki dikandung 10 tahun 10 sama bulan ya jenggoten jenggotennya kerok ya kok ning jero sing arep ngerok sapa iya 9 hari 10 bulan 9 tahun 9 bulan 10 hari ayo dikake orang usaha ya masalah bisa nuli ngomong grepotan anu ora tau dikandut biung ya kaya gini lah nyok kok dikandut wis gedang wong nyong anak menungsa ya metune sampean menungsa tapi kan nyong biar angger nang jero weteng nyong ora betah lama napa sering nyong sering apa ditiliki ditiliki iya nang ramane nyong iya nyong kan biyungnya nyong kan nang wetengah nyong nang wetengah biyungnya kan nyong wis 8 bulan jadi wis gede apa ya nyong ngerti ditiliki iya nyong jane ya seneng anak kancane ya tapi coba dia miliki coba ya orang mesti lah saya miliki oh tadi bilang abdrongot nyong ya ya orang nyong memang bilang kayak ini anak iya jeneng kok anak kancaku tekai jeneng kok ndase gundul lah kowe diwaya apa diwaya apa keprimen padanya ngono ya rong ditiliki ya mesti diwehi mbak diwe ora diwe nyong iki ih jeneng sirahe gundul lho kok ana jengkel terus gitu cuk jaluk masuk ora betah nih jero memang sino jero komplit kepengen ya anak usus anak pelatih jane ya iya tapi nyong mau nang jero kesuwen nyong akhirnya bolong bulan kurang rong dina nyong metu oh iya berarti nyong termasuk orang betah ya Bu ya lah kepripun sih nyong 6 bulan baru dina metu oh lagi sering ditiliki kajane kan bener anggar sing ora betah ya tapi ya berarti kayak cinjane eman anak kancane ya mbok maksudnya nek kepengin ora percaya nyun sewu bapake Masulin tindak mriki takoni apa sering nitiki jamane ayo ora kapan ayo ayah ya carane kan bener carane itu ceritane kayak ada wong anak lagi oh iya wis ayah nopo biyen dong Mas Ulin nang wetengah nopo biyen dong ngasih umur 6 bulan nopo biyen anu bapaknya nopo sering miliki mama sering miliki nggih sering miliki oh sering iya itu negasi anu jengkel anu jengkel angge
Mugi-mugi sedaya masyarakat konten Kali Bungu tansah pinaringan sehat, dipun paringi rejeki kang lancar. Dalu menika ugi wau dipun bekak kalian pengajian Mas Ulin. Alhamdulillah. Nggih mugi-mugi kemawon nggih Mas Ulin tanpa tansah pinaringan sehat terus nggih Mas nggih dipun paringi rejeki kang lancar. Ora ketang suarane wis mulai grodho-grodho. Ibarate ngawan bengi kaya kuwi. Mugi-mugi kemawon Mas Ulin saged menyeimbangkan antara budaya dengan agama. Oh, jadi kayak gue. Nggih, sing dianggit melalui budayanya adalah wayang. Agamanya melalui satu pengajian. Sing bisa nerangaken kadang-kadang kan bangsa kada cekcok sing jenenge jere budaya musyrik, budaya haram dan lain sebagainya. Mas Ulin sing kan saged nerangaken. Ya. Apa-apa nganggo budaya ya. Nanti kalau ini nampak kayak anak acara dengan lare-lare bahas bab sajen. Obat sajen. Dari Pekalongan, dari Purwokerto pengen ngerti. Jadi sajen itu apa artinya? Itu yang pentingnya kita ngerti maknanya, ngerti artinya. Jadi orang gampang-gampang musyrik, orang gampang-gampang haram, orang gampang-gampang. Kudu ngerti seluk-beluk yang priwe. Ngaten. Salah satu Allah memunculkan manusia yang bisa memberikan satu penjelasan salah si jenenge Mas Ulin. Allahumma amin. Ayo ini lebih kayak pinter-pinter Amerika tahu yang ya melu ngaji apa mau nggak Mas Ulin ngaji bocor kok tahu ke berumbu maksudnya kan yang buri kelir berarti melu ngaji pinter ya jebolan pondok Mas Ulin sih nunggu gatoknya kok nang di tebuireng betul nang Sugian ya betul nang Jogja kan anak Lirboyo betul Rapia gue ya orangnya endi pondok endi rumah sakit Fatimah oh sekarang dan lo pada oh iya tipus kenang corong aja nah tipes oh kenang tipes oh berarti Rika pinter ya pinter ngapa pinter anu tahu sering ngaji jebolan pondok ya pinter kiro ya dites lah pinter apa jenenge wong Islam seorang-orangnya ya paling orang ketang mung alibata ya kudu tayang itu kena setayang apa ya ayo dituduhaken kan itu jenenge ilmu oh iya lah maksudnya Pak kepriwe yang arep takon ya yang ngomong tapi engko dikira kana tapi yang ngomong apa sing di kaya nang pengajian kae oh diwaca sing main pinter apa Rika? Awas kok takon angel-angel ora gampang mau anak nyong kok malah nyong bejiwarai nang anake kan jeblos nang ora terus gak pondokan ya ngerti lah ya maksudnya nyoli ngaji karo Mas Ulin kan nang pondokan ya biasa mbok itu pondok bambu ya ini kan biasa mbok jajal anu dibaca nih sing apik banget model Arab ya model Arab ya nadanya nada Arab juga kayak Mas Ulin kae pitakone ya anak bleko 5 lagi pada dolan dibaca kayak Arab-Araban kan kayak Arab-Araban itu lah kayak Timur Tengah nah kayak gue jadi kita sekarang pondok takon sing lumrah apa black lah dari kita sekarang doa Mas Ulin ditakoni apa baik beanu pinter agar gena-gena nang pondok dah kayak Rika jadi nang pondok ditakoni itu bingung makanya barang kecil Mas Ulin takoni apa beda aja ya kayaknya lah Rika maning Mas ora pinter ditakoni apa ditakoni anak blako 5 lagi pada dolan dibaca semuanya dibaca jembrengan kuping buaya di jembreng itu sebenarnya tetap konsep pira kayak jam maksudnya main genah baru mau kenal kayak jadi jembreng merimpau tembok itu jadi aku baca mata amba bisa mau dibaca ayah anak blekok 5 lagi pada dolan tapi sing besar jak bisa jak pokoknya bisa
bayarane nyong nggo rita kabeh. Menang. Cublun. Tapi nyong wis lunas jangan njaluk gawe. Pada kendangnya siap nak Gus? Ya. Gue ngadai ciblek. Rumah makan? Ya, yuk. Ya apa? Rakun tulim mayat yaban. Ustaz Kembung. Pinta kono apa? Pinta kono. Anak blekok 5 lagi pada dolan. Anakun tulim mayat yaban. Oh, Gembrung lo tahu enggak? Nyong, dia masaknya takone blekok kudu untul ngok. Angger blekok makhluk karo tajwid angel. Wah, apa iya Mas? Saya masuk anak blekok. Mulane tak gawe kuntun. Oh, napa nggih Mas Ulin? Kolai angel. Oh, angel. Blekok. Masukkan blekok. Mati dolan wong anu kader kewan iki. Ya, ya. Jadi ya sing aja jadi nganggo jab-jaban. Anu kader kewan. Ya jadi kayak Rita tukang jab-jaban. Ya, Itu apa? Dangger kewan ngomong jab-jaban lah kesuh. Ya bujumira karo bujumira juga jab-jaban kesuh. Arifal harus juga kesuh. Wong dorong kewan. Ora apa-apa. Jadi tetap kewan ya cedolan anu kene apa? Ya ban. Jajal mani. Mani. Apik banget apik kok. Alah blok mani. Masih cari kain keras pas lagi kayak gue. Oh nawe, budi mama. Iya. Ya sisan gawe ke Ya, terus. mau mumpung ke miki kan penjaluk kayak Iya. gue. Ya nyong maruk aweh ibaratnya ke nang kena ngelbu karo warga masyarakat. Oh iya benar gue. Kali bungu. Kali bungu Dan iki kene. di mangsan hujan. Hujan Jenenge aja. kali bungu alas pirang-pirang. Iya. Kadang-kadang kewan-kewan ana udah seret. Apa gue? Ya kali kena pengen sawan. Ya, men katakanlah ge udah ora pada mlebu omah, kowe tak wae rapalane. Ih, anak. Wah, Aku cok anu main kelebon kayak Kelebon gue. apa? Udah. ya mangslup metu kaya gue Iya, iya. Ayo. Udah. Enggak. Ya, Mak. kayaknya kok primen rapalane Nah. yang men dadi kok tak anu langkana nang main. Iki kaya gue ya tak tikokna karo Apa wae. sang jawab-jawaban mani? Ora. Kemudian beda yang ngomong maksudnya Oh, iya. rapalan. Rapalan. Men ibaratnya omah ge aman Men ora. aman orang anak kewan-kewan sing cilik-cilik. Iya pada mlebu. Udah bangsane ya. Ya sing nganggo kaya kowe iki. Oh, iya. Iya nganggo Oh. bahasa bangsa tanang. Oh, mungkin aja mana. Oh, mana ya bahasanya sing kayak gini. Iya. Rumah Awas aja ya bantu. ora. Anu orang kaya orang sama Amerika. Anu bisa orang be. Maksudnya kowe dong Oh iya. Ya. Lambene ala banget Rika. aja begawene nang kowe dian. Coba bayi jrek. Jelena barat mutah. Dile orang ngasulin ngomong arep mutah. Karena ana dititori. Nah jare sapa? Ya. Ya kena rapalan Iya, kan rapalan. rumah ki ora kelebon Oh, semen iya. udah dan sejenisnya kayak Iya, gitu iya, iya. Ulang-alilang ulang anak rapalan dan ulah ora pada mlebu. Keprimen mani dalam madang karo pendek sakembe. Ulang-alilang ulang anak Naga pentir. maksudnya Rapalan udah mlebu kok. ya udah kayak gue. Masa udah ngandang anak sing nyota yang sing ada dua kayak gua. Ini kadang-kadang kan orang gelem lunga. Ora gelem. Anda orang gelem lunga wis wae rapalan kayak gue. Oh. Ora usah tenang bae.
Wah nyekel bentok sing gedhe kebugilane mati. Wah. Gua ora kesuwen, ora dadak. Ya. Kesuwen selek nyokot sikil modar sing dicokot. Kok ngerti? Nutuk kuwi lunga. Alhamdulillah begini ya disengkuyung karo Raka FM. Mas Jaya Mas pokoknya. bocah kawin Terus niki salam-salam ke kan di live. Agung Bapak Kuswadi niki saking Bima Neges. Wah Mas Dikin alhamdulillah rawuh. Wah penang di papan Mas Dikin wah bos pancen jos banget Mas Dikin. Iya ya kalau kanca-kancan. Oke, kanca batir kabeh. Kirim-kirim salam sing lagi monitor lewat streaming Raka FM. Purbalingga. Siji. Gentar Sentra Mas. Iya. Raya Badung. Dendi Pratama Jakarta. Terus Penayawati Hongkong. Epas Umpas Ciamis Universitas apa Mas? Orang kayak ini brakok gue. 5 Mbak Sari Lestari nang Hongkong kayak penggemar Mas Ulin. Pokoknya senang banget anggar Mas Ulin lagi streaming Singapura. Martini, iya, itu Mas Dini Jakarta. Lagunya Tahu Sumedang, karo tole, karo tole. Terus karo niki Mas Wahyu, Mas Doni, niku Mas Wahyu apa Pranoto Coro Penanten, Mas Doni Cucuk Lampa, kayak yang periksani. Dewane ngopen banget kali Mas Ulin. Karo nika gombong Mas Widianto ya. Mangge gombong si kayu. Sederek sing kagungan aja. Sederek. Ya disalam-salam. Ya pokoke kabeh lah. Kabeh komunitas sing ngerti apa lah kok ya. Penggemar wayang. Khususnya warga masyarakat Kalibomo sing lagi periksa. Sing lagi periksa kabeh.